Terus itu dengan kalau ijazah ini, kalau itu sering ijazah ulama-ulama. Sama nama cokol itu, perhatian oleh Fat Ahad. Ahad tenggelam itu hubin. Wawawu Ahad. Dalil gimana? Wonten lima. Dalil tenggelam itu hubin. Kan dados Quran itu wis unik. Dados dalil huruf kol-kola. Itu disebut lima kali dalam apa? Dalam kulhu. Mulanya riyan itu wong unak. Ijazah itu. Golek merah delima iku maknane wali songo dhisik golek surat sing dalil kulit. Lah santri-santri golek delima sing abang, akhire nganti golek akhir. Kula niku yasine iku ya ape protes, tapi sing kebodone sok-sok pinter dhewe kula niku yo agek ora kapati anak dia dadi ra pati ro ijazah iki nak kula ro dadi dhisik iku maknane merah delima golek surat sing dalil iku. Terus diadekno harfiah golek akhir merah delima.